duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jijik. Ora wis. Purun Gelem. mangap. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Ha iki. Ayo, Man. Bapak keparanggul mungging ayuda kemambak bawatnya bentar kebabangnya mungging aloka iladalah iki Bagong mancen wis diantepi tenan nggone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapakke kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak eman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah kuwi arep boyong karo bapak ora masalah, Pate Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung Sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa. Sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nek ndi nek perang mesti kalah. Wis to? Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ra ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Kowe mburimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledek munyuk. Lho, ledek munyuk. Iki ngertep apa ora? Anoman, ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nganggo, mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau, iki Ijen tau ya, Man. Sampun ate. Kondang Gembong Mangleawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya, Men ya? Nggih. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis tak meneng wae kok iki tak gawe lakon. Oh, nggih, nggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungsuh Anoman, jagoku mungsuh jagomu, botoke gelut lo boto. Aku ora gelut tak.
Aku terima ora gelut sing baku aku ming nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula atur seminggah kula Bagong Padi kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditatoki ae. Mbut ora. Ayo satu-satu. Moh. Ora wani kene. Canggleleng tengok dhuwur, Man. Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerik. Inggih. Kowe ke Surtayu maju jotos raine dis. Inggih. Ayo gek minggat kowe. Iya. Patih kok dinggat-gatke ra. Apa iki ngengaran Anoman? Nggih, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika kowe isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Sengkuni Parasata Kurawa mlayu badhe njajal kula sumanggaken. Surtayu aja kaya bocah cilik, aja meneng wae. Iki tandang ana. Anoman ora minggat pecah siramu para maju leganing atiku Raden Surtayu. Rasa pamer. Sirahmu. Sa. Oh. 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 Ah. Waduh. Waduh mati ya. Cocok tumbak jebol dadawak. Wah, mati. Oh, what?
Jebul dadamu Anoman. Nginjen apa? Nginjem cangkemmu. Kok iso cuwe. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Kuwi carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Inggih. Tekune. Inggih. Terus Sebul. ngono kuwi. Nggih. Kaya kowe kuwi. Nggih. Lho. Kok malah singset? Kele nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso e, Man. Pengin saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kula mesti gila kabeh. Tegesipun Kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kula mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. mengke sampeyan jijik. Ora wis. Purun Gelem. mangap. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Ha iki. Rada abot iki ya. Ngapae? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau Anoman ora ngono kok. Iki syarat. Kewes. Mangap. Waduh. Kaya ditapuk e, Kang.
Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Lek ngulu kaya angil kae ya. Sebul. Nah, ayo terus. Terus, rono kabeh. Men aku ra muni. Coba ngono. Aduh. Kena balik ke sithik. Mangap. Kuwi ya pembalasan. Ayo udu tae ya. Jadi lek wah oke iki ora apa-apa. Oke terus ora apa-apa aja di ngono iki. Pokoke tapuk lho. Direk piye ndono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil ora. Sithik, emah. Ngendak ora iso mbeker. Tuh edan mencolot barang. Ngapa ya cangkem dingake? Lek tuku sempritane ndi? Hah? Lek tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ora iki pancen aji-ajine Anoman dikake aku. Oh, Carane mangap. Kurang ngombo, cangkeme ming cilik. Komeng kaya cecak. Ameng sithik kok. Nek oke ya mbeker ra sithik mung cetik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil. Upil dengkulmu mlocot ya ora. Ora muni. Wah, Cilaka. ayo, amo Suramarta, Jaya Marta ing Panjen Padaya. Candhak ora we. Kok mlayu ngopo, Ndara Gandrunggati? Aku wegane muncul kowe. Heh? Aku mau nek muncul kowe. Nek ku tekan kalang kadempel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh? Wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nganti ketemu Gendruwo. Gendruwo karo bojone Slimbit. Bojone Gendruwo kuwi Peri. kok cetha ere. Tenan yakin cumpah aku lah gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek ku mlipil-mlipil metu calean nganti diwedani Gendruwo sing Slimbit karo bojone jenenge Ayo. Kuntilanak. Wah. Diplesetke. Anane kula saniki gelute mungsuh kula. Aku mau nek gelut musuh kowe Kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Tak polo nang kene. Oh, ketel paksa iki aku. Ya.
tiban tanganku jeblok dadamu. Waduh. Ya. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Ya. Matek dene aku. Ya. Modal we. Modal we. Lemuk we. Remuk piye isih ngadeg ngene kok remuk. Nggawa gaman. Kowe kok ampuh to lho. Ha jenenge anake Semar kok ora ampuh ki ayo ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu dini. Bacok cilahmu tibakno. Ucakaku Kiai Bendo. Iya ya. Tau tak nggo nyolong kambil ping 3 lakunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Sirah tenan. Apa ki cek ketel? Ora ngerti. Aduh. Glaji cilahmu. Tibakno ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal semplot cilahmu. Dia. Tiban cetok. Ya. Pusakamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh aku pusakamu nek golek tumbak. Oke, kancane. Gelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tau nggo mateni tukang ping 4. Ya. Edan apa-apa. Tukang ora salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang. Tapuk Kiai Daimatu. Sandal jepit iki lho kunjup ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Matek dene aku. Kowe. Iya. Edan. Petruk. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebarang. Pangelan Pati Ngastina Halya Dulma Gati pelangane Pocotota kulune nganti kala-kala Petra wilang bebarang. Ayo. Diplecani Piai Petalangan cemene akae nang jauh kala-kala kowe wilang izin mulai negara ngajil. Halo. Mati kula Pak. Anoman pancen ampuh tenan boten ming klebanen dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula Man. Anoman pancen digdoyo. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigele ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mere-mere kula dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pecah kula Man Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama uduaku wis sirna margalayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingcalah, Man. Niku pancen hukumane cing gawe ulit. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe. Ora nyambut gawe kok kulang duwel. Kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae sampeyan. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-omongan niku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang icol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira weh lah, paman cengkuli saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Bewoken walok.
Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Dek mati aku. Ah, Bagong kok iso mbeker. Iki ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata teng Anoman gleleng. Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayal lho. Pak cuplek mripatmu kowe. Mbok ora kejem-kejem to, Gong. Kejem bae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwat ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi giralo. Apa? Truk? Kedak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru giralo. Omong kleru. Gorila, ayo, udu giralo. Gorila, kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Hah? Ngejak gogoh. Ya wis aku tak bali. Sampai naik dhewe mulih. Kena mulih ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Pati Sengkuni wis maur dalem Pak Guru, nah ya. Kowe iki ora edan lho, Gang. Aku ki Pati, weh lah malah marang krek, mati. Iya, ora, Pak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya pajake. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru, keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru, ngono ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gong. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping pira? Mboten munggah ping 6. Apa sebabe ra munggah? Ngincenroke Bu Guru. Kurang ajar ya. Murid kok senengane ngincenroke Bu Guru? Rok di PP Pak Guru. Oh, kita apa Sengkuni? Kita jepitane. Sengkuni dalem Pak Guru. Iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Roma Irama. Sama Roma Irama. Coba nyanyi lagune Roma Irama saka kene tekan kono. Rombongan Kurawa anggere mandhel tak buandem bataku siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Ya apa kowe aku? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi Pak Guru. Yang ini apa namanya? Karo joget.
Dijajani akhir yang ini apa namanya? Wah, nggre mandeg bandem kowe. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor 1 yang ku sayangi selama hidupku. Dik Pate main-main. Dik Pate pripun? Sampeyan niku patih lho. Kok dadi omongane kaya ngono? Nyanyi-nyanyi trodan niku anggepe kula isin lho. Kula niku kanca sampeyan, adados kono Gresna tekan Karang Kademan niku ora kok kula niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku. Dipresani bayake kok piano. Piano main-main piano. Dik Patih. Ora isin-isin ke to? Sampeyan niku patih, pangkate dhuwur to negara Ngastina. Lah kok dadi nyanyi sarepe dhewe. Bermain diringi Dik Patih ampun kaya ngoten. Lho, iki mesti vokal gawene para panakawan. Piano main. bermain diringi dengan piano. Bermain diiringi Dengan piano. ding darang ding darang ding. Waduh. Kibote Yamaha. Iya. Hei! Sawani wong tuwa napa bocah? Gerangan. Kula tekan iki mergo melu sampeyan piano. Kula niku diloke wong akeh niku nganti isin. Oh sak penake dhewe ora. Piano main-main. Apa dulu kok melu-melu ora ngerti dodo sering perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa sami. Panjen Petruk pono kawan sak karepe dhewe. Piano. Main piano. Wah, keparat. Canda dadi ngono, Pak. Petruk joget kok edan. Sikil duncal-uncalke sakarepku. Joget ki ora ana aturane. Saman mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Saman mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Nyo. Wong kendel niku enten iki. Bangane teko. Lu antem pisan dies klekar. Malah ngisini-sini. Sing penting grup niku sing dadi nyatane, nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur, nyo. Nggon mburi ya kena. Nggon dada milih ya kena, nyo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau joget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning diantil pisan modar ra isin. Ya celekit suaramu. Nyo, ayo. Mburi kok piye, nyo? Iya, wani name kaya ngono. Ayo. Mburi kok piye ya, ayo. Lho kok ming gelis ya, Ben. Kaya kula niki, nyo, dimatke. Mburi kok piye, nyo?
Lho, dodo kok nya. Ngono lho. Ayo iki ya kok. Nya ayo. Mburi piye? Ayo. Kaya kula niku lho sing dimati tenan nya. Lho iki ya nya ayo. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi piye nya? Mburi ya mburi nya ayo. Isih. Ayo, ayo. Ngantem modar tenan aku. Yo, gelut yo. Ayo. Mengkari manut supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, ya. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Tetep ngadeg menang aku. Urung tok antem kok. Ya. Siap. As. Ayo. Kok rame. Ngati-ati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hop, pasang kuda-kuda. Ya. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet e. Jenenge gelut tenan ngenten iki. Iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah pokoke yo pasang kuda-kuda yo. Lho kok saya lirih, kesel kok. Yo. Aja diempet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Ginger wae. Nya. Wah. Ora toyo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iya. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-hati. Ayo, toto. Pasang kuda-kuda. Kuwi tegel men to, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salahe ora. Lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Modar kowe kalah kowe terus. Golek. Luweh modar ya, Ben. Trembelane nak. Rekake arenggu kadul sasana malah keson Jambaya Kakang Prembantuna. Mamingkir depate, mamingkir piyambak. Purnena panalingane loro majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ayo ndi sing seneng Anoman
Aja dikira Begawan Durna kalah karo Senggana, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadhahi kekuatane Kyai Cundamanik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggana. Nuwun sewu Pramban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal-babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundamanik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula. Mongko Cundamanik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundamanik. Lah ing atase mungsu anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundamanik niku pripun to Pramban, ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngado penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu. Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Pramban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing kunjuk ngarsa paduka Pramban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone. Lole kenthos walu gembol manyar-manyar cuk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin boyong Semar. Mila ewaya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Mahanasa tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar waton saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Seta menika dipun aturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slaminipun gegsang Pramban. Tan Samar pamoring sukma. Sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking lole kenthos walu gembol manyar-manyar cuk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Ya ta Semar, yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah sarta aku ora bakal mundur kelawan apa yang dadi pamutahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pudhak Tunjung Seta. Tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang dununge Sekar Pudhak Tunjung Seta. Ya wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pudhak Tunjung Seta aturake marang Semar Badraya. Kowe aja cidra ngobaya, kowe tak boyong marang negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Pramban. Ya, Badranaya.
krondedel gayung akasa sira risang Ramandaya pati ana yaksa kong cangkram warane wil kata sini nuwun sewu Kyai Ki Lurah nadyan kula tebih anggenipun ndelik krana ajrikan Begawan Durna anggenipun mliga Kyai Cunda Manik nanging lamat-lamat kula midhangetaken sabdanipun Ki Lurah Semar menapa nuwun sewu ingkang abdipun Anoman ugi kedah mekaten Anoman wonten dawuh aku kuwi aja nganti mban cindhe mban siladan aku aja nganti disengguh yen Begawan Durna tak mban siladan nek kowe tak mban cindhe aja nganti kabeh kudu adil mekaten Ki Lurah ya nanging wangsul kula menika tebih purukipun ning aku percaya karo kowe nadyan adoh kowe ora bakal wegah merga kabeh mau mawa pitukon inggih mekaten Balya ning Pancawati matur marang Bendaraku Prabu Rama Wijaya. Apa ingkang dak suwun panjenengane mesti wis tanggap. Tumuli mengko panjenengan mesti rawuh ana ing Nusa Jawa kene, mekaten Ki Lurah. Iya. Menawi mekaten enggal daya-daya kula saged matur ngersanipun Sang Marting jagat keparenga kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ki Lurah Petruk kula nyuwun pamit. Ya ngati-ati ya Man, sesuk kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene. Inggih Ki Lurah. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Lho. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Modar ora iso pulih kaya menungsa to kowe. Mbeker terus. Iki tambah ana sik, Man. Dipun utahaken mangke mantun, dipun sogok. Engko sogoke ya, Truk. Ha gene iso omong. Oh gaya ora. Heeh, Man, ngati-ati ya sayangku. Inggih. Muga-muga kali sing sambikala sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan ning Karang Kadempel men iso jagongan. Inggih. Aku kowe Petro Garing wong papat. Oh inggih. Nggo kertu Cina. Lho. Wis togong dilereni iso ora? Iso dilereni ra? Hah? Iso dilereni ra? Tak lereni lek dadi sopir. Ya wis. Sing alim-alim wae saiki. Ora werna-werna. Ngati-ati. Anoman sing hati-hati. Nyuwun pamit Lurah. Iya aja kaya bocah cilik senggono. Kata Dian Gatotkaca tinon mapakarka suta Tekapira Kresna Partomaneher sakti ndira Jiwa Semar. Kula wonten dawuh. Apa ingkang mbok ngendikake nalika sapet jagung ana ing omah Karang Kadempel. Siwa Badranaya njaluk reruba pepanggil wujuding Sekar Pudak Tunjung Sita. Nggih. Apa Gatotkaca uga kudu matur mengkono marang Punden Pandhawa. Mestine ngoten supaya apik kedadeane. Aja dikira Semar niku mban cindhe mban siladan. Sampeyan mang matur Punden Pandhawa napa sing kula jaluk. Yen Punden Pandhawa ora percaya marang aturku,
Sampeyan aja kuwatir, sowan sampeyan ten negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu nala Gareng Petruk Bagong men dadi seksi tama. Nek sampeyan pun tekan Karang Kadempel, mengkono siwa. Nggih. Kula pitados. Syukur bage Ngamarta mangke lenggah Sinuwun Ndarawati. Mesti kemawon pun tanggap sing kula karepke. Den, mboten nama kula menika badhe tumindak ingkang mboten prayogi mboten. Ning jujur mawon. Sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa. Monggo anipun sapi budidaya. Aja nganti Semar gelo atine merga wong liya sing ngaturake Sekar Pundhak Tunjung Seta. Sing kula arep-arep nggih pepundhen kula para Pandhawa setunggal. Sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta Sekar Pundhak kaya sing kula karepake. Siwa Semar aku nyuwun pamit ingkang atos-atos Petruk Bagong lan Gareng nderek aku. Monggo Gus moderaken. Aku anu ya Pak izin. Ya. Aku nyuwun pamit tak ndereke Ndara Gatotkaca. Ya sing ati-ati Bagong. Aku nyuwun pamit nderek kaca ya, Pak. Petruk sing ati-ati rangkanono Ndaramu ya Petruk nggih, wis tak kendhal. Sertina ning pasewakan